siang. Saiki aku ana ndene iki Cimalik. Iki wayahe Putra Gundala lho. Gantengane mulai perform itu. Ayo lur. Muga-muga dulur-dulur kabeh iki padha sehat walafiat ya lur. Nah, saiki lur padha nyedhek kabeh. Merepet nang kalangan. Mulai nih saiki bantengan Putra Gundala wayahe perform. Kayak biasane lur, iki Putra Gundala nih mulai jogetan lho. Dunone jogetan iku ya ben pemanasan ngono lur, ben mengko lek wae kalapan iku lur. Ben padha wis seger giras gitu lho. Jadi kalapane mengko ya keren tambahan lur. Lho, lek ora dipanasi sik ya koyo motor lek gak dipanasi sik ya kurang greget ngono lur. Ayo lur, mumpung sik wayahe jogetan koyo ngene, pemanasan koyo ngene. Sampeyan saiki mulai buka dompet-dompet kabeh. Wayahe saweran, ojo lali ya. Ojo gawe sampean tok ya. Jenenge bandengan iki ya padha kepingin mangan ta lur, ojo sampean tok sing lemu ginak-ginuk. Ya bantengane Putra Gundala iki ya kepingin lemu. Ayo padha karo mbayu-mbayuku. Ayo. Wayahe sawer-sawer ditunggu ya lur, dilanjut ben padha seneng kabeh. Ayo lur, lanjut lur. Wahyu Aja 26 from Arwa Project Remix. Wis mulai panas, awake juga tambah panas. Wis mulai keringetan kabeh, ayo mulai kalapan. Iki bopo-bopo wis mulai ndonga iki. Iki wis muter-muter iki Putra Gundala lho lur. Iki wis padha giras iki wis padha. Lo kan wis. Ayo padha minggir sing ojo is. Ayo cok bandilan yo lek yo. Ayo kanca-kanca padha dijaga iku banteng-bantengan iki. Lek wayah mlayu ayo kasip kaya ngono lho lur. Ayo dulur-dulur iso nonton tapi waspada ya lur. Iki soalnya kalap, jadi sampean podo-podo waspada ben podo slamet, ben podo enak kabeh yo. Soalnya lek bandang kalap ini aja disalahno rek, yo. Jenenge wong kalap yo ora ngerti lor kidul ngulon ngetan ngono lho. Ayo lho. Sampeyan iso nonton ben gayeng, tapi yo ngono, yo sing podo ado. Yo aja cedek-cedek mbek sing wayahe kalap. Oke lur, lanjut lur.
Putra Gundala kok iki. Wis gemrebes kabeh kringete, wis pelayon-pelayon lah kaya ngono iku ya. Ayo dulur-dulur dinikmati, nek wae kalapan ya jaga-jaga ya dinikmati. Pokoknya top marko top pokoknya iki. Ya wis lur, sampai lanjutnya nonton sampai pungkasan. Aku pun ya kaya ngono tak penting muter-muter gini sih ya lur ya. Ya wis aku tak mundur sih, muga-muga ketemu meneh karo dulur-dulur kabeh. Sehat walafiat ya lur. Oke lur, salam budaya. Rahayu, rahayu, rahayu.